kalah. Botlah kalah. Ono wong mlebu tratah ngiri bojro. Hei, mandekos. Thank you.
Andanya. Andanya. Aku mati diri kenyal berhabot ngong ngapang kawal akar ula talau mati dewe gue tak belan kaklak limpamu gelut kena leh buta koncen niku penak tak panai pun lepasi mon Thank you.
Murat moro sang Arjuna semuniro kamanung san kasreban tingkahing mungsu. Nirang podo kadang ayo toyo wangwan. Werkudara bi Arjuna kula wonten dawuh Koko Prabu. Iki mung lagi sak perangan begalaning marga. Cetha lamun to prajane jurusan duwe ku dipagri pipit ora sadengah titah bisa ngambah ana wewengkoning jurusan duwe. Wah, kaya ngopo diapure. Selak kepingin rasaku kumacil undang ngudel-udel waduke. Kosek. Tinemune ora gampang Werkudara. Sumurupa. Dalan ingkang ngliwati bulak kang entak-entak lan engko bakal anjok oning segara wedi. Jroning segara wedi kono mengko papane panas tanpa antuk panunupan. Menapa inggih mekaten? Iya. Pirang-pirang atus yojana jembare. Lan ing kono mengko kowe bakal kepethuk gentong-gentong ana pinggir dalan. Yen wong lumaku salit gondange tegese wong ngelak. Mesti kepengin bakal enggal-enggal ngunjuk banyu ning gentong nanging siadi mengko aja agan. Mergo banyu ingkang katon iki kinclong bening ingkang dipasang ana kono dening prajurit Jarasandha kuwi mawa wisa lan racun. Saora-orane jroning banyu kono ana ula mandi ingkang bisa memateni. Nuwun inggih Koko Prabu. Wah, jarine wong sekti nanging ngendi-endi papane dipasangi piranti. Pancen mengkono. Durung iku mengko wae sih ngambah wana ingkang gawat. Ayo derekno pun Kakang. Arjuna aduh
Kokoh Prabu wonten daya pengaribawa menika redi menapa iki Gunung Cetyaka kondange akeh Gunung Titiyaka kenging menapa kula dawah plak kapidoro kados kesalating pangaribawa lajeng wonten suwanten tambur ingkang kadhi bedahaken kendangan Karna Koko Prabu yayi Marata Gage lungguh Kang Prayoga lungguh yayi nggih Koko Prabu Janaka nuwun wonten dawuh Perkudara apa tambur iki bisa muni tanpa ana kang mabuh lho elok sangedene wonten tambur mapan wonten ing gunung mongko tanpa wonten ing kang mabuh lan nenggo iya pancen iki elok wah agung gumun janji ana gunung gandengane kok mesti karo tambur ora cengengesan. Ora balamu. Koko Prabu menika kedadosan saking menapa wong tuwane Jara Sanda sing jenenge Prabu Brihadrata ya Prabu Rehatrata. Elok sanget. Yayi, iki matine ora sampurna merga dijejuwing dening anake dhewe dibeset kulite. Digawe tambur iki mulo nyas pantesisan gawe loro gawe mergo yen to tambur iki durung musna saka kene aku lan Siadu ora bisa mlebu ngiri bojro sababipun tambur iki dening Jara Sanda dianggep dadi tengara yen tambure muni mesti ana mungsuh sing teko mongko sejatine kosok balen kelawan unining tambur unining tambur sejatine bengok njaluk tulung marang kang liwat njaluk tulung enggal sampurnakno mulo yayi olasono marang jiwane sukmane Prabu Brihadrata aja nganti kesuwen nggone ngambah ana ing alam penasaran yayi ngestuaken dawuh
Duh, Sang Martin jagat sinuwun. Kula pun priyadrata. Sinuwun, kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dinte. Kanthi sanjataning Sang Arjuna saged andadosaken srana kuwa kuwal saking penandhang sinuwun. Paduka Prabu Priyadrata, inggih Sang Hyang Wisnu, kula Sang Hyang Wisnu. Yeah. Adiku Janaka mung sak derma. Kabeh mau wis winanci kaparing midhi merga saka kodrating lakon lan wis mbok tuku kanthi lelabuhan Tapa Brata. Najan to sira digawe pengewane man dening anakku lanang Jarasandha nang nyatane mbok tampa. Kanthi klasing ati setemah kowe mertapa tetaunan dadi tambur. Niki Kresna kakangku. Ayo disesuwun marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Muga-muga Prabu Bryadrata kuwi bisa manjing ning kasuwargan. Oh inggih sinuwun inggih ngestuaken dawuh. Udang aler lan sawadya balaniro wauta kang winarni radyan Werkudara ngarsa ngandi keng putra Gatotkaca Denaglis sabalaniro Heng prang na coko dingin. Muga-muga sampurna Prabu Bryadrata. Yayi, tambure wis bedah nanging aja agan ora gampang lumebu. Wah, ngliwati gunung iki mengko isih ngambah dalan kang werit. Dijaga pipit pager dengkul. Ratu-ratu pirang-pirang ingkang dadi balane Jarasandha. Wah, banjur kepiye karepmu? Kowe engko aja gumun kono akeh gapura, gapura kang endah. Katone ora ana sing nunggu gapura, nang yen siadi liwat gapura mesti kowe rojah rajeh rinanjap jemparing. Gapura mau dipasangi piranti sandi ingkang diobahake saka kadohan. Tego elok sanget Jarasandha. Iya. Sak nggon-nggon malangi mungsuh kang bakal liwat. Banjur carane pi metu mburi. Nanging aja wujud pun Kakang Drawati Sira lan Yayi Janaka. Ayo membo Brahmana. Kala Narpa Kresna teng tulus nyakra ring Resiwara. Wah, yen ngono aku tak peparap persi Bilawa. Ya, aku Begawan Padmanaba. Janaka, kula wonten dawuh. Kowe peparapa Resi Suparta? Nuringgih ngestaken dawuh. Kanthi nempuna kawanmu
nanging dipagrimu beng negara iki sing prayitna ngati-ati yai. Uringki, nanging kula kepengin nyuwun katrangan langkung rumiyin. Babakan apa? Kenging menapa ndadak sesinglon Brahmana. Sepisan aja ngawis tarani lakune pun Kakang Mansyadi ping pindho. Jara Sanda iku ambeke wengis marang para satriya lan para ratu, nanging yen marang para Brahmana dheweke lembah manah. Gelem ngajeni marang para tapa. Wah, yen pancen mangkono gelis tindakno Arjuna kang prayitna. Sakang tirta wadriku mambang sirna lesu-lesah tanpa daya anggih risang Dewi Rantam Sari garwane Prabu Jara Sanda ing Magadha madyan sulesting marni prasasat widodari ngejawantah suprandening mangke kawis tinggalangga gra kusika labetan kapadaning sih winengku dening Sang Nata Prabu Jara Sanda labet pineksa rasane mila tambah sotaning kalih anggendhong tias kuwi gena tatansare ngomah Mas Mukti kelawan Prabu Jara Sanda nanging hamung mapan aning madyaning taman sari tatan dahar tatan ngunjuk cetaning galih amung meminta mring panguwasaning Dewadi antuk dalaning pepadhang kawusa kocap Sangya Paradi ingkang samya anglipur murih sukaning driya suprandene datan lipur ing pangimurimur datan lirih ing pangarih-arih
timbang nyemamem mbok yo goleki sapu tanganmu tondo. Iya, Mak. Iki sapu tanganmu. Kontar rumtuk. Cemrah maratani ong sing ngindar iki apa sabar udu Mak. Mak mula tek ora lawas. Iki matur nuwun gustimu ketok ewe sarap ngendikon duk Yakmi. Iya Mak, iya. Kue neng aku katok aja metet-metet. Ora. Mban, wonten dawuh Gusti Ayu. Usoran ono gunung kang tanpa guna. Aku prasetya ubaya tak seksekake jagat iki. Sopo wae lan opo wae kang bisa ngwalake aku saka cengkemaning Prabu Jarasandha. Yen wadon bakal tak aku sedulur Sinarawati ento sipat kakung aku bakal nyuwitani mbah. Yaning talaga kadhi langit mambang tang pasulan upamane kok bintang toyo kusumo yo sumawo hing oh.
ora reng. Gonku wis mati. Kita wis arep ngurak. Lah milih wis sing kaya mayit wis. Allah Petruk, Allah. Allah ndekep Purwati, Allah. Kula ngaturaken kasugengan rawuhipun Panemban. Inggih Raden Ayu, kula pun Suparto. Kula rantam sari garwanipun Prabu Jarasandha. Kula midhanget kala wau prasetyanipun menapa inggih. Inggih Panemban. Menawi kula ingkang badhe mupu sayembaranipun menapa dipun keparengaken. Aduh, ngaturaken. Kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan Panemban. Sampun sinengguh kula badhe lelimeran babar pisan mboten Raden Ayu. Kula jiwaning brahmana namung esdening manah mboten mentala nyumrapi bebrayan sing andika Raden Ayu ingkang mboten linambaran katresnan. Kula aturi semene sawetawis namung kula ingkang badhe mbudidaya sing andika Raden Ayu uwal saking cengkremaning nata angkara. Ngaturaken panuwun Panemban, monggo kepareng ngulerem sawetawis. Kilurah Petruk nalika menengkono lagu tadi. Ngopo Petruk iki? Dalang ngendi kuwi? Apa-apa kok lagu tadi? Dek meneng wae to, Truk. Wah, asem iki nguyuh malan. Dek kaya wong pekok ngono. Apa iya to, Gong? Kowe karo wong edan nek ya gelem. Malah mayar open-openane. Ya ngajar iki. Nalika semono pamongan ingkang mulat tingkahira sang Panemban Suparto tinarka lamun tandon asmara. Diajleh-jleh lumajar kapiandhem. Topet. Arjuna, kula wonten dawuh. Aja nganti tumindak nalingsir saka ing bebener. Inggih. Jarasandha kaya macan galak kang ora kena disuwawa. Kepangipun Siadi kudu sarega samangsa-mangsa iki mengkono payo-payo. Nggih, ngestaken dawuh. Sikra kang pala tumingal prang campo samya medali. Oh, oh.
Sinimpan telengeng kalbu,
sambukaning warana kalen saking layak priya pengaluyup bolatal Jayacino luwonten pengendiking ngadhep piye kabare pamanmu Hamsa karo Timbaka waleh-waleh menopo mboten saged nelikung Prabu Yudhistira Prabu Kresna miwah Prabu Baladewa malah kaporo paman Prabu kekalih kasambuting Rono Madyalaga sedo dening astaning Raden Werkudara walatala gunjang kanjeng langit kelap-kelapaton ung lir kencang ing sang mawe kandrung sang mawe kandrung dudu karepe dhewe dikongkon ora bisa ngrampungi gawe malah bongko aduh Romo sedanipun paman Prabu kekalih mbok menawi menika dados tengoro pratondo saking adilingkang kawasa bilih sejatosipun anggen patuko badhe ngleksanani sasat jiludra kunjuk sang yang Bathara Kala menika mboten kaiden dening kang kawasa mila duh Romo kula nyuwun kanthi sanget rening paman kekalih sampun gugur mbok inggih kacupeta semanten anggen paduka ngunjara para ratu mesakaken para nalindrengkeng mboten dosa mboten lepat paduka tarungku paduka wisesa menawi sampun jangkep satus badhe paduka sembelih aduh Romo mindah pidananing jagat dateng paduka Kanjeng Dewaji bangsa tele oh. Ketewasan ana pomban wonten Turatno king mancing ngoting keputren wong maling kuwi mesti wong kekurangan weh ana raja Bana Pijis sing akeh mengkolak ora nyolong mboten mekaten awit semunipun motho-motho garwa paduka piye sapa wong ya pangapura sing gedhe aku mau kelatuk bendu nanging jebul tinemune ingkang mapan ana ing kene swijining brahmana nyatane sandang penganggomu kang kaya mengkono aku njaluk ngapura sepisan maneh aku njaluk pangapura ya penemban
Iya sang moto nada di boyo pengopo aku Resi Padmanaba. Kowe Resi Padmanaba sing ana tengah kuwi. Ingkang mapan ana tengah iki sedulurku, iki Resi Suparto lan ingkang mapan ana ing mburi dhewe kae jenenge Resi Balawa, ya Resi Bilawa. Aku nata inggiri Bajra Prabu Jarasandha. Ya kene. Aku tak takon kowe kok ninggalake watak ing tata krama banjur lumebu. Kowe wanuh wani lanyo-lanyo mapan ana sakjroning kedhaton kene tanpa antuk palilah saka panjenenganing sun. Kowe areng apa? Sang Prabu Jarasandha. Kusik ya. Aku iki Siwitat Brahmana. Aku tinitah dadi pendhita ingkang jejibaning Brahmana munu mung kudu memayu hayuning jagat. Aku krungu kabar yen to kowe bakal nganakake sasaji lodra, bakal nyembelih para ratu cacah 100. Ingkang dina iki jarene kabar kang tak tampa wis entuk ratu 97 mung kurang 3 tegese mong kari sak siliring bawang kowe gawe raja pati ingkang gegirisi. Ya, pancen tak akoni penban. Apa karepmu? Kowe ndak takon niki kapitayan ora kena ditakokke. Kapitayan sing tak anut ngono kuwi. Lho, kosek. Sejatine kapitayan kuwi apa? Tumrap aku kapitayan kuwi dumunung ana telenging ati sing diantepi lan diugemi. Ditindakke manut keketeking rasa. Yen manut keketeking rasa, mongko rasa pribadi mono bisa bener, bisa luput. Rasa pribadi kuwi nadyan iso bener iso luput nanging sing menang benerke lan ngluputke rak ya mung pribadiku to. Yen sing menang nemtokake bener lupute kuwi pribadimu dhewe tegese bisa uga kapercayanmu kuwi kapercayan sing luput nanging sengaja mbok benerake. Kowe nyalahke aku. Kapitayan padha karo agamaku. Nanging apa kapitayan ngono gawe kapitunan ing liyan coba to. Ratu ingkang ora dosa ora luput mbok sembelih. Ngerti yo. Wong urip dititahake ning alam padang kuwi diwenangake milih lan ngugemi kapercayan lan agama ingkang rinasuk dhewe-dhewe. Dadi kapercayanku kaya ngene iki aja mbok sawang nganggo kapercayanmu, ora bakal gathuk. Jarasandha. Najan ora gathuk, ora gambuh, nanging kowe kudu ngerti yen to ingkang nyipta jagat iki nitahake menungsa supaya padha tresna tinresnan aja nganti bedaning kapercayan lan agama mau banjur kanggo paten pinaten. Sing gawe jagat. Pancen bener sing gawe jagat. Nanging nek pancen nitahke menungsa supaya padha tresna tinresnan kena ngapa diwenehi kapercayan lan agama sing ora padha. Ya gini. Kowe ngerti, jagat iki horek mergo bedane agama lan kapercayan mung dienggo paten pinaten. Jarasandha, kosik to, kosik. Glejan to, glejan. Sari patine lan surasane agama lan kapercayan apa wae kuwi padha ya iku murih dadi menungsa sakputuhe rahayu ing donya lan rahayu ing delahan. Mongko gawe raharjaning donya kuwi uga klebu aja memungsuhan lan aja memateni marang pepadaning urip.
kowe lali. Kowe lali yen to saben kapercayan kuwi duwe saringat, duwe srana, sarating panembah sing kudu ditindakake dhewe-dhewe. Mesthi wae ora padha dadi aku nindakake korban para ratu. Tak nggo sesaji iki dudu suwijining dedosan, nanging iki suwijining srana. Tumrap kapercayan kuwi iki ora dosa. Lho. Srana kuwi kudune ora gawe patine menungso. Ning piranti kang wujud barang sesajen lan liyane. Najan upama to nganggo mamateni rak bangsaning sato, upamane kewan pitik iwen, kebo, jaran, gajah lan liyane. Ning sing mbok sembleh kuwi menungso. Para ratu sing mbok pateni mau mung mbok padhakake sato kewan. Iya. Gek. Najan aku mateni ratu ning ratu sing ora tunggal kapercayan karo aku. Iku tumrap agamaku ora dosa. Lho. Nek ngono kowe ora krasa jebul nggonmu ngugemi saringating kapercayanmu nganti kowe menceng saka jejering uripmu. Nganti kowe ora lumrah karo menungso. Jorosan lho. Kowe wis dikendhaleni dening nafsu angkara, nyatane wis babar pisan ilang rasa welas. Wis ilang rasa welasmu menyang pepadaning urip, ngerti yo? Upama ratu siji kuwi nguasani kawulane 10.000. Tegese ratu satus iki mengko kowe gawe patine wong sak miliar. Lan wong sak donya iki wis padha dadi korban was-was ora jenjem. Mapan ana ngendi wae mergo kuwatir sak dengah papan wis mbok pasangi wadya. Mbok cepaki wadya balamu ingkang padha laku sandi gawe pepati srama sesideman. Ora lanang nyolong laku ngobong papane wong kumpul-kumpul paten ora tinggal. Lan ora tunggal kapercayan karo kowe mbok bakar uri-uripan. Jurusan to. Menungso sing kaya kowe yen ora disingkirke bebayani. Woi lah. Rembelane. Wah, jalah bangsatane. Layak gunemane saya nrunyak, saya nrunyak. Kowe jejubah keketon gawa tesbeh jebul kowe Ratu Ndoro Wadi. Iwak kecemplung wuwu. Iya. Aku dikongkon karo diwaning adil supaya ngelingake wong lali. Aku ra lali, bangsat. Iki adiku Janaka Kewerku Dara. Ayo, nek pancen kowe lanang aja kongkonan wadya balamu. Pilin wong telu iki. Wah, setan wah. Wah, kutukar pede. Wah, trayoli pinantang. Kowe iki wis mlebu kandang macan. Layak nganggo jubah kowe metu dalan mburi. Upama kowe metu dalan mesti kowe konangan wadya balak wis bongko mau-mau. Ngendi ana wong bakal mlebu nggone mungsuh liwat dalan kang bener? Dulurmu kok menjublek wae. Iki topo bisu. Kowe dadi gedhe cilike teko kene kok arep ngendarat jorosan. Ayo sing kebak gedhe mburi kae. Terus yo. Oh.
apa? Bah! Bayah! Bah! Ya gini Doro Bro iki ngopo ta metu iki Keturene bro ngono werku Doro kupinge jampeng ora Kira melu aku. Pun tak Gus. Pun. Anu ke? Oh, lah. Jenengan ku ora tanggap ngirim. Loh, niki diasto. Nah, niki. Pun niki. Niki kula rekke. Wong edan Wong werku Doro mbok kon udut. Apa lho? Lah pembiling nisan. Nang yo. Pun to niki nek pancen kembang Wijaya Kusuma niku tesih enten dayane ngene. Niki mang tambani. Jupa japu silit asu abang biru. Wong Ndara Kresna kok kon muni lit. Nah kena adimu ini kan enak nambah ini coba jauh silet aku kue tak kandani ya berku Doro kue lunggu lo orang kuat yes aku tak ngalah dulu ceritaku mau kahe kapan ndek mben aku rak tahu cerita kue Wah, krungu ora.
Leh. Priwon. Mireng mboten? Krungu. Napa? Kurang 50. Angger kurang ini baru ngeroh wae. Dadi tontonan sandangane pating Srimbong kae lak nggo nutupi wadine. Kae menungso slewah. Yen mbok tugel. Mesti dadi lan patine. Melu dah mas, melu. Sane sang merkoto sinandak wantun dinengkek gegere dugel dol dadilan patine hutpa wuh Bermanguswa kang layon dan nyelang kang memanisi wadah naniro layu kumel kucumlah maratani marang sariranipun Romo Prabu Paduka gugur. Iki sapa iki? Wah, yen arep bela, kon bela tak udel-udele waduke. Kosek Werkudara. Kula pun Jayatsena sinuwun putranipun Romo Prabu Jarasandha. Kowe Jayatsena? Inggih. Arep mrinani patine wong tuamu? Waduh, mboten sinuwun. Kula sampun atur pemut nanging mboten dipun tampi dening Rama. Wekasanipun dewaning adil rawuh wonten Giri Bajra ingkang mekasi lelampan menika. Kula asrah bungkukan wonten ing ngarsa paduka sinuwun dara iki lho. Coba. Mas kuwi najan to tuwuh wonten ing glagah alang-alang tetep mas. Iya. Negara iki wis bedah dadi wong nangu. Aku gemang nampa tak balekke. Jayatsena kuwi dadi ratu jejuluk Prabu Jayatsena. Waduh. Ngaturaken panuwun Raden. Nanging aja seneng dhisik. Aku njaluk ijol. Waduh, lintunipun menapa? Ratu sing dikunjara bapakmu. Sing dikunjara bapakmu Luwarana kuwi kabeh. Dadi wewenange Werkudara. Waduh Raden, ngaturaken panuwun.
iki tugel mestakane jurusan tuh. Iki dadi wenanging para ratu kang dikunjara pun kakang ora wenang murba. Sang Marteng Jagat pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan labet sedaya raja Nerpati ingkang tinawan dening Prabu Jarasandha sampun linuwaran. Aduh sedaya para nalindra kula ngaturaken bingah monggo sami kepareng rawuh panjenengi sasajyagung raja suya.
Wasawega para brahmana ingkang den pandegani Begawan Bisma, Begawan Durna, Sang Wiyasa, Begawan Krepa, Resi Dumya, Resi Markandeya, samya ngubengi geni sesaji sarwi angidung mantra rahayu. Datan kendhat samya ngesok mertega suci. Anenggih kawis tinggal semua suprandene tidem amung sami ngluhuraken dateng sabda suci nenggih sabdaning Kang Mahanasa kasaru praptaning Sagung Para Nalendra. Nuwun sinuwun Prabu kula minangka wawakiling para Janrepati inggih kisanak wonten wigatos ingkang pundi kisanak keparengipun lan kula ngaturaken genging panuwun dene jengandika kisanak sampun kepareng angombyongi menggah menapa ingkang dados sedyaning para kadang Brata Pandhawa. Nggih kamu ningono sinuwun. Kuleng mriki badhe anglairaken prasetyo. Inggih. Prasetyo babakan menapa kisanak kula dereng dungkap keparengipun labet saking bombong bingah dirawaning raos kula. Inggih. Sedaya para kadang Repati sampun dipun luwari dening paduka ingkang sinuwun. Milo sumangga para kadang Narendra sami ngucapaken prasetyo menika. Prasetyo. Prasetyo. Kula. Kula. Manunggaling Para Narendra. Manunggaling Para Narendra. Nderek anyeng kuyung. Nderek anyeng kuyung. Kanthi sukarila. Kanthi sukarila. Kula. Kula. Panunggiling Para Narendra. Angakeni Sasaji Agung Raja Suya kula panunggiling Para Narendra angakeni bilih sinuwun Prabu Yudhistira Ratu Agung Binathara. Luwun, luwun, luwun. Luwun sewu. Kula pikantuk sedahan mriki menika mboten kinen ngestreni wisudan Ratu Agung. Sing kandha yen Prabu puntate Ratu Agung sinten? Dipun tepangaken kula Ratuing Cedhi Prabu Sisupala.
Kisana, mager biyen. Gatel kuping kula. Apa dupeh bisa ngumpulake ratu semanten kathahipun lajeng dipun sebat Nalendra Agung? Wah, mboten, mboten. Lumahing bumi kurping langit menika mboten wonten Nalendra ingkang agung. Ratu menika sami kemawon. Kula sowan mriki menika sedahanipun mungel kedah ngestreni sesaji raja Surya. Lah menawi menika kula pitaya. Nanging menawi sudan Ratu Agung kula mboten gumun, kula mboten jembleng. Lan kula nuwun sewu, ingkang agung menika menapanipun? Menapa kesugihanipun, menapa panguwaosipun, menapa kratonipun? Menapa jiwanipun? Pundi kangge titikan jenyatanipun Pandhawa menika mboten saged rumagang damel. Sagedipun ngempalaken ratu semanten kathahipun menika labet saking licike Ratu Ndarawati sing jenenge Kresna niku. Yen mah betul. Nuwun sewu ngganggu kamardikaning penggalih. Kresna niku wong licik. Gage kae ngekno, gage kae patenono, gage kae cilakakno ning dheweke ora gelem temandang dhewe sing dikongkon Pandhawa. Nek ana batine kuwi melu gagak, melu nguntal, ning nek ana patine ana cilakane ora melu tanggung, menungsa napa Kresna niku? Cobi. Menungsa napa? Yen pangapunten. Menawi sampun paripurna pahaman menika mestinipun kula kedah damel geger nanging sesek dada kula mboten kenging kula ampah pari kedah kula munjuk atur sak menika. Estining raos kula tanah sanes namung kepengin guneman kalian ratu sing akune Sotyaningrat Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna niku. Sing sejatine menungsane menungsa licik. Sepisan malih kula nyuwun pangapunten. Kresna mboten badhe dados pocapan wonten ing pahaman menika awit anggenipun damel pepecah menika ngambah marginista ora wani adu dada. Dheweke wong licik. Mila Kresna mboten sadi subya-subya disunggi-sunggi. Ora susah diunjuki arga nanging dombeni pecreng. Nuwun sewu Yayi Prabu kula gembil kamardikan Koko Prabu. Kula suwun dhateng sedaya para lenggah kuwatur sidhem sarta wis sampun ngantos wonten ewah saking Palenggan. Menawi wonten ingkang ewah saking Palenggan menika cetha wonten sambung rapetipun kalian menungsa ingkang nami Supala. Nuwun sewu. Kula badhe ndongeng. Dongeng kula wiwiti nalika kula satus jaman Narayana kula sowan wonten negari Cedipura. Labet ing mriku wonten sayembara saking paman Prabu Supalakni nggih bapakne menungsa Supalani. Dheweke tasih jabang bayi rumiyin mboten gotra. Mboten gotra kaya bayi lumrah nanging nuwun sewu tanganipun sekawan mripate tiga ingkang setunggal mampan wonten ing bathuk. Nanging tangan ingkang kalih namung kadisawer ingkang mboten wonten bobotipun. Bingung manaipun Kanjeng Paman Prabu Supalakni satemah ndawaken upata lan ndawahaken patembaya sapa wae bisa ngruwat penandange Supala yektine kuwi sing dipasrahi pati uripe. Kula nuwun sewu nalika semanten kula nyobi mangku jabang bayi kula pangku saking kaparenging Jawata geger pepuyengan sindung riwut magenturan jebul begawong peteng dedet biar padang. Bayi sampun ical astanipun ing kadosawer kantun kalih mripatipun ing mapan wonten bathuk ugi ical. Ginelak wancine ginege mangsane dados diwasa. Lah sak mangke lajeng ngembat praja Cedhi jejuluk Prabu Supala. Najan to kula menika dipun pasrahi pejah gesangipun tiang setunggal menika nanging kula mboten badhe mejahi.
sauger tiyang ingkang nami Supala menika mboten damel kalepatan dhateng Ratu Ndrawati. Najan to damel kalepatan. Menawi to dereng jangkep 100 tasih ageng pangapuntening Ratu Ndrawati. Nanging marambah makaping Supala namung tansah damel giduing raos kula. Mboten namung sak mangke wonten ing Ndrawati wiwit jaman Mandura rumiyin. Rikala jaman Mandura sampun damel geger. Kanjeng Mula Prabu tedak cangkrama kathah wadya mandura ingkang dipun pejahi. Kalebet nalika kula gandong kalian Yayi Dewi Rukmini. Supala nggih ngagru-agru ganggu damel. Kepengin badhe mbradat Yayi Dewi Rukmini. Marambah makaping kalepatanipun Supala sak mangke sampun jangkep kaping 100 wila. Mboten wonten pangapura malih. Kula badhe nindakaken pakaryaning jagat Ndrastrangkara murka. Nanging kula suwun sadangunipun kula matrapaken pidana sampun ngantos wonten Alendra ingkang ngewah saking Palenggan. Apa mbok kira aku wedi karo dapurmu? Ayo tamakno. Tamakno. Tamakno Kresna. Hey! Geger pepuyengan tugel to jangkane Prabu Supala mencelat ora kaya ratu Ngastina Prabu Joko Pitana ulat pecahing Prabu Supala liwung biung. Saking endahing kedaton ingkang jrambahe saka kristal. Nanging ing kono gono balumbangi. Ora mulat Prabu Duryudana mundur-mundur jrambah dikira kristal-kristal dikira blumbang kecemplung banyu dili-dili. Kemeh dong guyu aku. Bokongku teles, ngeri. Pamat dengu nih.